ora tau jamu. Jamu pisan godhonge telo lesuwe ora tau ketemu. Temu pisan neng desa Kranggan Harjo wis suwe ora tau jamu. Jamu pisan godhong dalemé Pak Jasmin to Bu Suhartini. Nek neng Jombang kampung sing lemah geneng akeh wedi kirimo ingon nek gak seneng apa mestine digawakno oleh sing aneh-aneh nek ramas dipyo Mbak Erika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Munjukaken puji syukur wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala dene kelenggan dalu punika kula saged sowan wonten dalemipun Bapak Jasminto Ibu Suhartini dalam rangka netepi darmaning sepuh mala kramakaken ingkang putra-putri Mbak Erika Lestianing SPD sarjana pendidikan ingkang kadhaupaken dening Mas Dipyo Widya Tomo sarjana ekonomi. Dipun dongaaken mugi-mugi tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti pikantuk keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah Allahumma amin. Alhamdulillah saderengipun nyuwun pangapunten kula nuwun amit pasang Kalimantabik kula tebih saking Jawa Timur nderek ngamen teng mriki mugi-mugi para pini sepuh para sesepuh para kadang-kadang seni saged nampi sowan kula wonten ing mriki mangan telo neng pinggir sumur wong sak Kranggan Harjo panjang umur. Mangan telo neng pinggir kali wong sak Kranggan Harjo banyak rezeki. Mangan telo neng tengah sawah wong sak Kranggan Harjo kabeh barokah. Mangan telo rupane ireng wong sak Kranggan Harjo ayo meteng bareng. Amin. Ngesakno bidane meteng bareng terus petowatek nebidane ora bingung.
Alhamdulillah saged sowan wonten Kranggan Harjo, sambutane Pak Jasminto luar biasa. Kula teko langsung disalami kon mlebu. Suguhane pepek. Disuguhi sego pupuk. Katik gawe pupuk kandang. Sego rawon. Krupuke ombo-ombo. Aku ngerti sebabnya nyapa krupuke kok ombo-ombo. Padune ya nggo nutupi wae sing cilik-cilik iki dadi ben. Guyon, Pak. Alhamdulillah. Setunggal salut salam hormat untuk para bini sepuh ugi para kadang kaneman utaminipun juru pramuladi utawa kadang sinoman hebat luar biasa. Terampil terengginas tur ya cepet. Saking cepete nyuguhi teh bareng rong tak ombe diundur neh. Anggitku ben adem lah kok dikukut. Tapi luar biasa hidangan teng meja komplit. Enten roti, enten astor, rengginan, kuping gajah, etoke turan bodo diklumpukne dadi. Terus enek nang lodong bunter-bunter putih ngono. Cilik no nang lodong bunter-bunter putih no. Tak pangan tak kira lak kacang atom, tibake kapur barus. Alhamdulillah yo tak pangan ae. Matur nuwun sanget Pak Jasminto, Ibu Suhartini. Sepisan menika kula sowan wonten mriki wonten Kranggan Harjo luar biasa dalane walus mlebu mrene kaya pipine perawan sing kukulen dadi tapi luar biasa pembangunane desa Kranggan Harjo patut diacungi jempol. Derek donga memuji wonten ngersanipun Gusti mugi ponang pinanganten Mbak Erika Lestianing tansao kalian Mas Dibyo Widyatama tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti dadi keluarga ingkang sakinah mawadah lan warohmah. Konsep wong rumah tangga yang terpenting adalah sing laki-laki tanggung jawab, sing wedok bekti karo sing lanang. Dawuhipun para pinter, dawuhipun para kiai, seorang istri itu berhias hanya untuk suami. Tapi sakniki benten arek jagong manten arek delok campur sari ngene kelambine apik-apik. Wedak 2 kilo dinggo kabeh. Bareng nang omahe dasteran amoh coklat gulune pedhot sitok. Ana pilingane cek dikae koyok bareng. Ini wong lanang nyawang ya ungerungeren. Mbok sekali-sekali ibu-ibu, mbak-mbak nek nang omah dandan sing wayu nganggo wedak sing memplek-memplek bengesan menger-menger dadi bapake ben seneng. Napa melih dawuhe Pak Kiai, piantun kalau sudah berumah tangga, seorang istri yang calon masuk surga, niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah, wong wedok kudu siap, niku lho. Wong wedok-wedoke kandhane angel menelon nabuki ya. Dadi seorang istri yang calon masuk surga, niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap, ora oleh semoyo. Ibarat wong wedok niku sawah tegal, wong lanang niku pacule. Arek dipacul sak wayah-wayah, arek dipacul sak bendino, terserah sing macul. Wong wedok kudu siap, ora oleh semoyo. Tapi wong wedok itu saat ini kon semoyo pintere ra umomo. Sing lanang nyedak oleh nyawante nyentem bungok-bungok. Nyapa awak kesel kabeh? Sino baru mba-mba isa-isa rong bak. Alasan pinter wong wedok-wedok saiki diwalik. Sing wedok butuh sing lanang ra nglanggati. Lah lah. Seminggu nelambine mau ngodot. Kaya cantolan kupluk ngono. Sing wedok butuh sing lanang ra nglanggati. Alah deloken wong wedok-wedok lah memeti. Turu ra nyapo-nyapo bareng sikil iso gantol-gantol. Diparingi ya terus maksek. Alhamdulillah niki tebih kula saking Ngawi Jawa Timur kanca kula Mas Percil saking Banyuwangi Jawa Timur sowan wonten mriki alhamdulillah numpak bis saka Ngawi tekan Sragen. Sragen tekan Purwodadi numpak bis. Awak niku nek lagek penak jelalah ya jejeran wong wedok wayu.
nganggo rok cuwendhek niki pupune putih. Nganggo rok cendhek pupune putih, mangku adike umur 5 tahun. Wateku ben rada akrab tak jejeri mak pelek. Aku jimuk rokok, rokok tak sumet kelek, tak sebul lagi telung ngakepan. Lah kok aku diceblek. Mas, nek mung rokok lho kelukmu kaya ngono-ngono. Nek aku no gak popo adikku ki lho gak kuat. Bis melaku, ber. Cah wedok turu, lah kok roke munjuk. Langsung tak ceblek. Mbak, nek mu turu lho roke munjuk no. Nek aku no gak popo adikku ki lho aku. Cedak kernet Pak Adik kula tumut niki nggih kula jak manten luar biasa benten antarane nikah kalih kawin. Nikah dan kawin itu beda. Nek nikah NIKAH naib izinkan keluarga akan harmonis. Tapi nek kawin kerep awor wegah izin naib. Kalau sudah menjadi pasangan menikah sebutannya suami istri. SUAMI segala usaha untuk anak maupun istri. ISTRI ingatkan suami tetap rajin ibadah. Suami dan istri luar biasa. Nek kelingan manten ngeten iki kelingan zaman manten kula riyin. Zaman mantenku mbiyene ponakanku jenenge Yanto ditinggal mbok ning kok luar negeri sing openi bojoku. Jelalah kelete kalih bojoku kula. Bojoku ning pawon Yanto melok, bojoku ning ngarep Yanto melok. Kula kalih bojoku kula malam pertama ning kamar lho. Lah kok Yanto ya depipis ning pojokan kamar. Akhirnya tak akal. Tak tukokne obat tidur. Obat tidur tak campurne teh, tak ublek. Jarak 5 menit tak ombekne Yanto, langsung bablas turu. Yanto tak junjung. Tak elokne marang tuwa. Kamar kula kalih marang tuwa keletan kelambu. Yanto tak elokne marang tuwa, kula kalih bojo kula beraksi. Langsung ejanggute tak demek. Dik, iki wek sapa, Dik? Lah kok bojo kula mangsuli, "Wekmu, Mas." Irung kula genti didemek, "Lah iki wek sapa, Mas?" Aku yo mangsuli, "Wekmu, Dik." Bojoku pipine tak demek, "Ki wek sapa, Dik?" Kono mangsuli, "Wekmu, Mas." Terakhir kula ngomong, "Lah sing abang iki wek sapa? Lah kok marang tuamu ni, wek Yanto wi keri." Dikira serandal. Diangkrik tenan bae rung turu to. Tiwas kene wis kadung polah e. Alhamdulillah. Nembang Bu nggih? Nembang nggih. Musike wonten apa mboten? Ada. Musik ge Mas ge. Ge mayor, ge mayor. Jenenge Budi, Mas. Mas Budi dan Budi. Wah, edan. Jenenge Budi. Wah, mbok sumpen arep pentas kok ngadus sik. Oke, sak menten nggih. Warga Kranggan Harjo gak ketinggalan zaman katenye dari Sabang sampai Merauke, dari pulau sampai ke laut Indonesia tanah airku, yung atmi kendaanku, rek ayo rek, aduh kok gak enak jese ya, aduh mumbul ya, baleni, rek ayo rek. Nah, ini lo lumayan ini masuk dua kali Mas. Rek ayo rek, cacak rek ayo rek, melaku neng tunjungan, rek ayo rek, rame bebarengan, cak ayo cak, sopo gelem melu ayo cak, golek kenalan cahayu, ngalor ngidul liwat moto ngu.
munggah tuku masih omong nyenggol-nyenggol ati kelo sapa ngerti nasib awak lagi mujur kenal anake sing dodol rojak cingur bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Ya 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 ya, banyak semut di rumahku gara-gara kamu malas bersih-bersih. Masuk deh. Banyak nyamuk di rumahku gara-gara kamu malas bersih-bersih. Ceng ceng terajana. Rindu ya terus katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah, katakan padanya aku rindu. Awakmu omong, omongku somong, kentenan. Sambutan mewakili Bapak Jasjus. Nah, untung pucek. Siapa tadi? Pak Yu lho. Pak sempat Pak Jas sapa tadi? Kak Jasminto. Iya Pak Jasminto. Bojone garwane ngerti apa ora sapa? Bu anu, Bu. Alah ora ro. Buti. Alah, ora ngerti. Pak Jasminto ku lho garwane sapa? Buti. Ah, ora ro. Arep ditanggapi kenalan. Buhan. Ah, ora ro ngono kok. Ora ngerti awakmu. Bos kadon. Hah? Dudu. Ora ngerti. Bu sapa? Aku ora. Apa garwane Pak Jasminto? Pak Jasminto garwane Bu anu. Apa ora roh kowe? Bu sapa? Ora ngerti ta? Garo. Garwane Pak Jasminto? Sapa, Dik? Wi ngono jenenge Bu Jasminto. Kabeh ya ngono kok tak tewapuk lambemu tenan kuwi. Ya iki lho enek jenenge iki lho. Ibu Suhartini. Suhartini. Mutmainah plekentuk munawaroh. Ngono ya jenenge. Apa enek to? Iki tak tambahi dhewe. Iki lho kok ngawur ae. SPD. Iki putri saking Bapak Jasminto kalian Ibu Suhartini dikurung Kades kurung. Lah iki nek kurunge lho. Pak Kades dalam kurungan enggak boleh ngawur kok rumangsa. Dalam kurung Pak Kades Trangganarjo. Biasane ya Kades Geneng Sari. Sambutan awakmu mewakili Pak Jasminto sapa ora? Ya iso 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 kabelku. Sing apik lho. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun nggih, ngeten mawon. Lho, kok la piye ta? Muni apa sing akeh kaya aku mau lho. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapakmu lho akeh men. Bapakmu lho akeh men anak arisan lho iki gitu. Ibu-ibu nek mik teng gruwandul lho. Piye ta omong karo awakmu angel. Sing singkat jelas lho. Pada malam hari ini singarani awan ya sapa enek lampu ngono kok iso saya di sini singarani nek kok seragen ya sapa iki nang kene. Terima kasih apa wis dikeki urung dikeki urung dilunasi aku yo mbok iki kok piye karo aku kok tak tewapuk lambemu tenan lho. Lah sambutanmu lho piye sing apik paling tidak ya awak dhewe wong loro kerja sama sambutan dan terus aku kon piye nah bapak. Aku gak iso, aku biasa MC Palapa, aku gak tau. Wes, terus piye, Dek? Sambutan. Loh, lagi kacangnya sapa ning kene iki? Sik endi ta?
ngawur duduk. Iki ngono Pak Eto. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu, hadirin sekalian yang ada di sini. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Ah, di komik aja. Jadi saya di sini mengucapkan banyak-banyak terima kasih Bapak-bapak, Ibu-ibu karena sudah ada aduh. Karena banyak nyamuk, mohon maaf ya. Sini banyak nyamuk Purwodadi. Jadi pada malam hari ini saya dan ibu-ibu sekalian karena banyak tumo-tumo yang ada di jangkrik menan bocah ini. Enggak ada apa-apa, mohon maaf, enggak ada apa-apa, enggak ada nyamuk juga enggak ada tumo. Adanya Bapak Ibu pada malam hari ini dan sekalian aduh, kowri deh. Jadi pada kadas kak jangkrik bocah iki tak tuwapuk lambemu tenan lho. Iki ning gene daleme Bapak Kepala nah, Desa. Betul. Kowe sombo awake dhewe nyambut gawe paling tidak ning gone Bapak Kepala Desa. Kepala genset bener. Kepala desa kepala Bapak desa. Kepala desa paling tidak aja memalukan. Contone awake dhewe adat saka Jawa Timur ya. Sebagai Bapak Kepala Desa apa meneh besane ya Bapak Kades. Lah nyapa wong dadi kades utawa dadi lurah. Lurah. Lurah itu prestasi yang membanggakan, prestasi yang luar biasa. Lurah iki jarwo dosoke telu sing diarah. Sing siji majune pembangunan, guyub rukune para warga, ayem tentreming rumah tangga. Lurah, telu sing diarah. Nomor loro majune pembangunan. Wo, terus nomor telu tentreme para warga. Oh, berarti telu sing diarah iki masyarakat, masyarakat pembangunan karo keluarga. Wow. Lurah telu sing diarah. Wow. Lurus dan terarah. Lurus dalam mengemban amanah, terarah dalam ngayomi para warga masyarakat. Ora ku. Kuwi lak kuwi Ngawi ya. Nak Banyuwangi iki lurah ora ngono kuwi. Lurah Banyuwangi. Lurah Banyuwangi ning daerah Etan iki ngelu ning sirah. Kok iso ngelu nang sirah dadi lurah ngelu nang sirahe lho. Lho ngelu lho, Dik. Ngelune lho ngendi? Lah lek ngene iki enggak apa-apa terus lek nek sing tangga-tanggane terus becek medina saiki ayo. Buwuh. Buwuh ayo. Nyumbang. Nyumbang. Paribasan sedina 5 e. Dadi lurah nyumbang 50 apa yo patut. Paling tidak piro? 100. Sedina wis 500. Seminggu wis piro sesasi? Gak remek kuwi, Dik, mangsamu. Yo ora usah nyumbang to. Lho lurah ini masyarakatnya gak gelem nyumbangi terus melaku ini liwat ngarepane omah buntel kerasa Indomaret apa piye kok tak tahu apa lah bebu ya ora iso ya kudu nyumbang lho tapi ini. Sebagai lurah Pak Kades sih penak paling tidak sampingane bengkoke saiki didelok lurah umpama misal bengkoke 8 hektar nek sak hektar metu 8 ton wis pirang ton lha penghasilane Pak Lurah lho tapi kan apa ki cara nyambut gawe ini kudu tenanan delak sampai teledor. Lah nek gak gelem dadi Pak Lurah ya Pak Care, Pak Sekdes. Sekdes. Bapak Sekdes iki saiki PNS, pegawai negeri sipil ASN. Lah aparatur sipil negara, ceperane ya akeh. Ceperan dengkulmu saiki kena ceperan akeh lho, tanggane andum lemah, paling tidak rakitang 100 ya diamplopi. Lah kuwi, kowe gak iso kowe. Bayar andum waris, paling tidak rakitang 100 po 50-50 ya diamplopi. Ora wani ceperane akeh. Lho saiki ra wani nek pungli ya bosokno kena kuwi kok ngawur kowe iki. Nek Pak KPK. Oh iya kena KPK malah ra kena ra penak. Dadi sing penak iki malah koyo aku ngene iki. Kowe apa kowe iki? Lho dadi Linmas dadi Hansip korupsi sumpritan kok. Masamu. Lah aku ki malah penak nyambut gawe kaya aku ki penak dagel. Lah paling penak ya kades, sekdes cari penak lho dadi apa? Lho juru kunci saiki sing penak malan. Juru kunci kok penak. Lho, juru kunci penak sampean takoni ora percaya. Penghasilane piro juru kunci paling nglebokne kotak amal sewengi paling 20 sesasi pol-pole 500 lho kok juru kunci. Ceperane ra roh kowe. Ceperane apa? Lho heleme sing diaroh kuwi kan kena didol. Alah. Ora roh. Ki ceperan dek kuwi dek. Kowe ra roh kowe. Maling jene anu cepirane apa? Helm SNI kuwi kok mangsamu didol kan lumayan kuwi saiki. Sombene aja helm. Apa? Langsung sepeda montorin. Ngawur karo mangsaku. Awakmu nembang apa, Mang? Aku tak nembang jalan. Lha apa iso nembang? Iso aku iki karawitan to. Iya. Gen aku gak enak tapi ngene iki, tapi aku iso. Piye jajal nembang apa? Nadane C, jajal kibote. Wah. Alah. Eh kibote gede ya, Dek. Mas Sinten? Buti. Buti. Nek but Buti. But C, but C. Ah. Meh bingung lah aku mau. Nyapa? Ora iso bedakne lho. Nyapa? Endi tukang kibot, endi brikson ngono dadi kok. Awur karo Mas aku. Anu C jajal, cobi, cobi C. Iso apa ora? C. Oh iki C. G, G sepiro G? G. C karo G jajal jajal siji.
Engko wis-wis dibacok tukang kibot lho. Lahire nang jajal iki jajal. Ora iso mung ora iso ngono lho apa? Berarti tukang kibot ya iso apa-apa. Halo halo halo. Anu Mas, I know what Mas. Kalau bisa. Lho, apa I know what iki lagu apa? I know what iki lagu apa? Inggris goblok bocah ratu. I know what iki lho apa? Ah iki apa ta? Aku. But no. Ora. Wati apa? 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 Aku rapopo. Lagune Jupe Mas, lagune Jupe aku rapopo jek. Oh, Inggris nek to I know what to maksa Inggris. Awakmu ngerti apa? Lagu lawas lawas. I know what but. Berarti ya padha karo beda karo daerah nggonku dek kene iki. Nyapa? Nek nggonku kan adem dingin. Iya. Cool. Cool. Nek kene iki hot potato potato. Lah kok iso hot potato potato piye dek? Hot apa? Panas. Potato. Kentang. Lah ya panas kentang kentang hot potato potato. Wow, bahasa Inggris sopo? Ayo Mas. Anu kenceringan tok ya, kenceringan tok ya. Enggak usah nggae drum. Di anu kopiok kopiok. Yo di kopiok terus undiane sapa sing oleh ngono lho Dek. Arisan opo piye? Campur sari niki campur sari ireng remeng-remeng. Oleh iki jenenge. Iki ngono sing diarani campur sari sumber laris. Lho eh ngawur kuwi sone. Bosone ta. Iki lho mustika laras. Oh mustika laras. Yes oke wae Mas. Yes oke wae. Aku rapopo, aku rapopo, aku rapopo. Lah, lah. Budi mau enak nih bate. Budi, jangkrik Budi. Just but. Budi, so kaya ngono tangi bate Budi ki. Yah, ampun. Budi. Ngawur wek. Bocah kaya adaptor nih bate. Wek ini ra kenal nih boyo rasa sok kemenal. Ya kuhi lo. Wis dudu Budi. Sopo? Yoyo. Lah iya yoyo su Budi. Lah lah yo padha ae. Nek sing usung-usung jelas duduk Budi, Dik. Sopo? Kuwi Roma Irama. Singgote. Enak-enak, ibote enak, Dik. Ah ngono ae mbok pamerne wong kene. Lah nyapa ta? Lah umum ta nek lagu trimo apa wingi lagune? Anu aku ora apa-apa. Umum. Lho paling tidak nek kok Purwodadi disesuaikan saire diganti. Diganti piye Mas, Mas? Yo nganggo basa Jawa ta? Oke, oke, oke. Iso ora? Enggak. Lho. Lah aku ora iso. Iso dol tinuku. Ya, ya. Aku sing adol. Aku sing bener BPKB, dadi engko penak. Dol tinuku lho sambo. Sabira, sabira nadane, sabira. Saut-sautan ya. Karo kendang, kendang ngonoan karo gong ae. Jarene bojomu pure. Pamite golek duit ning nyatane ora balik-balik bojomu cil jarene ilang apa dek? Ilang mergane ora tak sayang bojomu cil lungon Purwodadi mule-mule kok tambah seksi asing bojomu minggat acil piye rasamu minggat deh minggat aku rapopo aku rapopo aku rapopo bojomu bojomu tak rangkul tak gandeng piye rasane aku rapopo aku rapopo bojomu tak gonceng tak jak neng jero hotel piye rasane jangkrik tenan kowe iki bojone kancane ge rayana ngapet to ngapet to nyapa bojoku mbok gawe ning hotel barangi lho wong seniman itu harus bisa ora entuk nesu sabar innaulloha ma'a sabirin kaya aku iki lho wong sabar ditresnani Gusti Allah tenan ya ora mungkin nesu aku lha kowe bojone diapa-apane boleh silahkan ora mungkin nesu innaulloha ma'a sabirin boleh boleh ya bojo dikon hotel barang tak tuku apola silahkan bebas eh Mas nadane Mas jreng but nadane but j
jarene bojomu kire. Nyapo. Nyapo kok nesu iki lho. Purik. Lah padha kirek lho. Padha rike jarene inalloha maso biri. Amasya inalloha ya tetep ora so biri nang kaya. Sabirin-sabirine ya tetep ora inalloha. Lah awakmu jarene padha rike jane sabar. Kaya paling yo purik ya. Purik bojone ndak apa-apane jane sulo. Bebas. Bojomu jarene purik. Pamite golek duwe ning sayang. Mergane dikcil iya ora tak sayang bojomu dikdo lunga ning Purwodadi mulih mulih saiki kok seksi asik kaya bojomu minggat ado piye rasane Jaya bojomu tak rangkul terus tak cium piye rasane aku ra popo aku ra popo ruwana ta jaya bojomu tak gowo ning jero hotel piye rasane aku ra popo aku ra popo. Rumana ta, Dok? Ya ya. Bojomu tak tunyuk terus tak idek piye rasane. Aku ra popo, aku ra popo, aku ra popo. Popo, kowe jane kocul kok pete. Ayo terus, Dik. Kepala rumah tangga iki bojone diapak-apakne kudune nesu. Lho, nek aku bebas, Dik. Lah bojone dikampleng diidek-idek silakan, bebas. Lho, nesu wae. Ora nesu. Kamu itu kepala rumah tangga, kamu harus marah. Enggak bisa. Lho lah nyapa ora nesu? Aku wis pegatan kok. Lah alah ra omong ket mau kowe. Kowe ra omong ket mau lah wis pegatan kancane ya. Nah, anu omong sik. Lah aku ra roh e. Kowe ra roh kowe iki. Delok ento wong wedok iku kudune piye kok malah pegatan ngawur. Lah mulane wong oh wong wedok ibu-ibu kene iki luar biasa. Luar biasane. Apa meneh Pak Kades, garwane Bu Kades, warga dibimbing kon melok PKK. Alah bojoku tak pengeng PKK, Dek. Sumpah. Lah nyapa? Lah nyapa lho bendino tak delok ben mulih tanggapan tak tekoki bojoku ning ndi melok PKK. Ya Senin PKK, Selasa PKK, Rebo PKK sampai Minggu lho balik kok PKK terus. Oh, kami tua no celuk. Alah iya to kami tua kan kancaku. Wah, nek tak mengi aku yang tak ngono. Piye Mas? Ngene saiki bojoku aja nganti melok di PKK-PKK sebab alah. Maksudnya delok ning ngonoan kuwi lho, Dek. PKK kok di PKK-PKK. Lah iya mesti ngono kuwi lah aja delok ning ngono kuwi aku ben ketemu keluargaku terus. Ah tapi seorang ibu hebat lho. Hebate apa lho? Seorang wanita wong wedok ibu itu adalah pahlawan kebersihan. Lah resi apa nih? Paling resi ibu-ibu pahlawan kebersihan. Ya saya resi aku no Dek. Oh tua apa ibu-ibu engkau? Lho ora tapi resi aku sumpah. Lah saiki sing isa-isa sapa? Wong wedok. Umbah-umbah sapa? Wong wedok. Nyapu sapa? Wong wedok. Ngepel sapa? Wong wedok. Lah ibu-ibu pahlawan kebersihan. Ya salahe gelem diumbah untukmu kok. Maksudnya ini lah masalah kuwi resi-resian wong wedok ning resike sik tetep resi aku. Ora iso resi ibu-ibu. Lah aku ning mburi kono malah ora resik drekono nom. Ning ndi? Ning mburi kene mang. Toilet. Ning kene lampune kuwi to. Ya weteng aku nerak ya apa-apa ning mburi mang. Tapi nuwun sewu aku resik banget ning kono dek aku ning. Resikmu lho apa? Lah aku pipis sing sangke resikku nggawa obat lho sumpah tak omongi. Kowe pipis? Nggawa obat aku. Obat apa? Diobat abet ning ngene-ngene ning nanu diobat. Aku mesti mbok sono lho gedhe. Awakmu iki nek pipis nggawa apa? Nggawa obat. Obat apa? Diobat tabitne. Sok ben ae aja mbok obat tabitne. Dadi apane tadi? Tutul-tutulno tembok lho dadi.
ora ning ngono wong ora oleh nesu no karo kancane. Ora oleh nesu piye wong nembang ya nembang sing apik. Lah nembang sing apik nembang opo? Ge. Dudah mutiara kependem. Oke. Ge. Aja kelawasen aku ora iso aku. Ya kudu iso ta. Kendal kaline wong lanira. Iso ora kowe? Ya ora apal no aku. Ya tak warai ta. Ajar kenal karo sapa? Aku ya, aku. Lilene mati dikepuk. Wah, kuwi enak digoreng kuwi terus. Gepuk nganggo palesane. Suwe ora pethuk. Ati opo ge saya remuk. Kepethuk mung suarane. Oh, telepon berarti. Iya. Ngono lho. Tak warai. Piye ta? Bisa ora? Ecal ta? Yo ajar. Ecal. Alah. Iya ta. Aku rasa juga. Iki lho ngene. Iki dijokne. Sing dijok tangane sing kene apa sing? Tangane kene. Iya. Lah awakmu ning kono. Rodok ngejo aku ora roh koke. Tangane nang kene. Nih, sikile ning ndi? Nang kene. Sikile tengen nang arep. Terus sing kiwa ning kene. Oh, nang kono kalau bojokan ngono lho. Ya cekel nang kene. Ngene. Alah kok angel. Ngene lho. Ya. Ngene direngne to, Dik. Direngne. But iso mbok koyo ngene nyapa to iki. Hel, sing apik. Sing rodok manis to, sing rodok manis. Lambene ngisor cokot. Kakean goblok. Sithik ae. Mripate sing tengen parakno nengen. Sing kiwa parakno ngiwa. Kira no, Dik. Mripat iso ngepang. Ben ketok blalak-blalak kok ngarep. Iya. Piye? Angel ram tekan awakmu ki aku. Dijokne. Ngejokne iringne apa maju ngene? Maju ngono lho konoanmu lho dijokne. Apa kenek wong ketel. Ya. Jangkrik. Ya. Piye ta? Genggong. Jangkrik. Genggong. Bojone percil, udele bodong. Loh. Oh, malah ngelone bojo. Iku bisa. Mas yo bodong bocahe ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Garingane. Gak usah nganggo musik. Piye apa ngono? Kowe gak piye? Anu, mas yo bodong bocahe ayu. Mas yo ayu gak duwe untu. Tak tukokke untu palsu. Nek esuk abape mambu. Mas yo mambu tak telateni. Memang percil gak tahu diri. Gak tahu diri banyak rezeki. Rezeki leh mung ngapusi. Mas, opo nek yo? Mas yo ngapusi tumpak aku Grand Max lho. Mas yo Grand Max gegermu mayek. Geger mayek tonggo gak cuek. Memang percil rai gedek. Amin. Alah. Tuh wabuk tenan lampu. Wong ora iso. Ora oleh ngomongne kancane eleke kancane itu ndak boleh. Lah paling tidak ya donga nggone temanten. Mas manten karo Mbak manten. Dadekno keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Aduh wis donga Mbak Yai sesuk wis donga awakmu saiki donga. Lah awakmu nek donga piye? Aja padha-padha. Awakmu nek donga. Ya sementing manten aja nganti pegatan wis cukup, sitok-tok wis cukup. Sepisan kanggo selawase ora oleh pegatan manten lanang karo manten wedok welingku siji aja nganti sampean pegatan hindari itu namanya pegatan sepisan kanggo selawase rungokno lah kowe ping pira pindho aku pindho aku no ngetren no. Namamu ping pira aku ya jelas padha pindhone no, rumahku aku malah ping telu kowe lah tapi ya awake dhewe ndonga ya ora enak eleke luar biasa Pak Kades. Pak Kades saestu sesuk temu manten sesuk sene nganggo adat Jawa. Jawa Dik awakmu ya tau dadi manten ya mantenku ya lho ngono kae lho Dik nggih ngono kae lho Dik
Gaya adat Jawa? Ya ngono kuwi lho, gaya apa kuwi jenenge? Dekorasi niku lho. Dekorasi komplit berarti adat Jawa. Jawa Jawa Tengah aku ya. Ya gawe blangkon. Ora helm no, dadi penak ngono lungguh terus gawe helm terus gawe peda motor. Lah kaya tukang ojek awakmu iki jane dadi gawe blangkon ngene iki lho, metaraman ngene. Blangkon apa helm? Blangkon, blangkon. Lah ora roh mantan. Gawe blangkon. Oh alah. Ya biasalah adat. Ya anu nyengkelit keris. Ora pacul no, dadi gawe macul. Lah tulang-tulang tedhek lah kamu lek iso kena. Ya kene ne keris, kene blangkon. Lah aku peruh wong takok kok iso. Ya sesuk tak gawe kasete, engko tak delok. Ora roke. Tak delokne kasete. Ya kalungan kembang. Nyapu arit no, dadi langsung direntel no. Ya mati ra sido dadi. Bocah iki rumah sakit. Ora sido dadi mantep. Tak omong to kene iki, ngene iki kalung, kembang, kembang kene keris. Keris iki blangkon. Wah. Ya wis ngono kuwi lah padha adat-adate wong kene. Adat wong kene. Ya anu jaritan. Ya jarian mas gaya jari orang no kenapa? Kresake Alfamart gaya jadi melakukannya sih ini kerosak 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 lah kaya wong unduh pelem tadi gemandul ini terus wapok tenang lo gemalan iki ya jari wakil ram teman-teman lararuh kok mantap jari ya biasa lah biasa adat ya diring tamu kirek oke kirek dari cowok jenggong segawan roh rawe kirek lah ini pesen ini yang jil ini budi oke ini budi kok juragan kirek cacah ya no kok ya takon ae to kowe iki ya ora roh ae ya wis kaya adat Jawa biasa adat Jawa berarti ya gawe sawatan balang-balangan balang-balangan iki lak wong Jawa tas ketemu manten lanang karo langsung balang-balangan iya gawe suruh ora no lha apa boto karo bataku diandamne tek bongko ya ndase pecah bojomu suruh ditalani kae lho Dik diurus ora roh ae tes terus awakku ya diantem des nang isore taruh pagung lah biasane kan terus ngideki ndok kowe ya ngideki ndok enak telek no timbangane ndok langsung telek tek terus diutruk-utrukne marang tuamu ngono tak marah lah ya mambu kabeh jenenge ya ndok weh jantan lah ora roh mantenmu ora roh takokmu ngenyek terlalu mengenyek kowe takok ya diombeni karo banyu bening arak karo cap kuntul no enak Jawa dadi mendem berarti mantenmu mendem tak mendem sak pengulu-pengulune wapok tenan kowe malan ora roh ya ora ya kaya biasane kok takon nek bocah ya dilungguhno ning kursi kuwadi ora ning ngarepan ning tembok ning ngarepan ning pinggir dalan golek tak trek-trekan rang nang pinggir dalan ngono iya no lah ditebrak truk men kok alah tak sido dadi manten kok jane tak pateni ya bojoku karepku kok rumangsaku kowe iki bocah iki kocluk opo piye to kowe iki lah ora roh aku ora roh lek kemampu aku gak roh purwa dadi iki wis roh darah alun-alun iki sapa percil wis do kenal cah kemampuanmu lho apa lho ngedrak dek aku ki biasa ngene dolananku otomotif termasuk geng motor lah alah aku yo roh dhewe awakmu geng motor aku iki lak nuwun sewu lak diangkat kaya jenenge freestyle ngedrak cah kene ngedrak paling 5 menit mudun lho aku telung jam ngene ra mudun hebat awakmu hebat iki masuk museum rekor Indonesia awakmu yo tenang ngedrak ngantek telung jam telung jam lho ra mudun lah kok iso ngono dek kecantol pagere wong lho dadi aku gak alah alah mau kecantol pager kok iso tapi kan gak mudun dek ora mudun iki jenenge ngene kecelakaan lho ra ning ngono kok mbok sombongne turut kene lha kene apa hebat iki bojoku iki lho opo lho bojomu iso bojoku iki sajek takon melok PKK saiki luar biasa lho opo godhong telo lho musuh bojoku iso dadi sampo opo kenek telo kok dadi sampo ya opo wae ra iso ra ngerti carane takono bojoku kon kursus godhong telo lho godhong telo godhong pohong pohong bojoku iso dadi sampo carane piye jajal aku carane gampang ta sore neng Tegalan ya godhong telo petiki sitok-sitok terus ditaleni lah esuk gowo neng pasar ya didol tukokno sampo kuwi ora godhong telo tok kuwi kresek ya iso dige ngono ke ngawur kuwi manten iki lho manten mbak manten karo mas manten tamune akeh tamune akeh bapak-bapak ibu-ibu para bini sepuh okay. Bapak saka polsek ya rawuh pak polisi pak polsek iki polisi paling tuwek pak polsek lha kok iso seke wis pol dadi kan ora ning ngono kuwi mengayomi masyarakat mengayomi masyarakat donga ning manten manten nek manten dongane manten iki piye lha dongane manten wis didongane
Manten iki kon piye ngono lho Mas. Manten iki uripe piye kudune manten digawa ning ndi iki lak wong edan. Kuwi enek dhewe Mas. Nek aku nuturi manten iki gampang. Contone cukup didelok saka panganan suguhan sing ning ngarep iki kenek kanggo nuturi manten. Ning kono kuwi ning nggon ngarep. Jajanan ngarep enek apa ae? Contone enek roti. Roti. Enek jenang. Jenang. Enek wajik. Wajik. Kuwi bolmu. Bolu. Bolmu. Kuwi lho sing bunder lho jenenge kuwi bolmu. Bolu. Ya wangel ku jake. Luwi Jakarta nek kene mu, lu gue kene muku. Kuwi bolmu lho. Nek nek kene ya wis karepmu lah tak lambe-lambe. Sing bunder kuwi. Kuwi bolu, kuwi bolu. Iki kenek kanggo nuturi manten. Contone lak roti iki apa? Roti. Iki tegese karo maratua kudu sing gemati. Oh, mantene. Nek wis gelem karo anake ya kudu gelem karo wong tuane. Nah. Dadi ora ana istilah maratua, dadi kabeh padha wong tuane. Wong tuane. Mulane karo maratua kudu sing gemati roti. Roti. Terus mari ngono? Jenang. Jenang. Nek wis rumah tangga manten wedok kudu ngajeni karo sing lanang. Rungokno, Mbak. Senang. Senang iki ngajeni karo. Ngajeni karo sing lanang. Masya to kayane akeh sing wedok, tapi dalam rumah tangga, pimpinan keluarga, presiden rumah tangga itu seorang laki-laki. Masya kayane akeh sing wedok. Ha kuwi sinden-sinden iki rungokno kuwi karo sing lanang aja lak mangke. Ya iya sinden-sinden iki ala penyanyi-penyanyi bareng sing lanang kon gawakno tas dingklik bareng. Tapi saiki gak, Dik. Kon ngumbahne jari kebaya. Mari ngono apa, Dik? Roti jenang. Terus wajik. Wajik. Wajik apa? Tegese nek dadi wong lanang iki kudu wani jijik, wani jijik. Wani jijik iki tegese? Ha wong omah-omah kan mesti duwe anak, kudu gelem nyalini popoke, kudu gelem dulang, kudu gelem piye wani jijik. Aja diblek nene wong wedok. Aja pegawean aja dikenek-kenek wong wedok, wong lanang kudu gelem melu tanggung jawab. Wajik wani jijik. Heeh. Terus bolu. Bolu. Tegese wong bolu ki aja nganti mlebu bolongan telu. Contone siji mlebu bolongane maksiat utawa lawange maksiat. Nang tempat-tempat sing ora genah-genah ngono kuwi lho. Sing ning ndi ta? Halah-halah wong-wong wedok-wedok sing manung ngono kuwi lho. Oh, sing sayake sakmene kuwi ta. Nah, ra entuk aja mlebu bolongan kuwi siji. Sing loro aja nganti mlebu lawange rumah sakit. Contone tegese dadi wong iki kudu sehat. Ya. Olahraga iki penting, kesehatan kudu dijaga, wong kudu sehat. Ya, terus sing ketelu aja nganti mlebu lawange penjara. Oh. Tegese wong iki kudu sing apik, aja nganti tindak kriminal, tindak sing merugikan orang lain akhirnya terjerumus ning gone penjara. Lah, menghindari bolongan telu. Mbak mas manten karo mbak manten dituturi sing dituturi ngono kuwi. Nek kowe nek nuturi ngapa? Aku nuturi lak nggih sampean nggih jajan aku tak aluwung gawe berkat utawa gawe sing digawe apa ki selametan. Selametan. Syukuran. Syukuran. Wilujengan. Wilujengan. Utawa bancaan utawa kendurenan. Lah niku pun wonten di sini sedanten teng mriku wonten kulup. Terus wonten panggang. Buceng. Wonten buceng. Tumpeng. Tumpeng. Iki kenek gua nggo nuturi manten. Kabeh kenek dikene nuturi manten. Kulane biasa sosok lak tutur-tutur lak tuwek wong tuwek tedhik. Ya, mesti disane Pak. Disane Pakne ngono lho. Buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kulup. Lah iya, kulup. Buceng saiki apa? Buceng lak mlebu kudu sing kenceng. Alah-alah, bocah. Mesti parake kok cok tenan lho kowe engko parak iku lho kok mesti rono iki lho. Eh akekmu lho kemletok ning tangan ning kuntu lho kancane lho. Lah nyapa lho kok buceng anggere mlebu sing kenceng. Ora kenceng lah kaya wong ngecet to Dik. Eh Mas manten karo Mbak manten iki lak mlebu ning rumah tangga kudu niate sing tenanan, aja mung ge dolanan. Oh kenceng niate. Kenceng niate kudu sing kenceng. Buceng lak mlebu kudu sing kenceng. Kenceng niate. Oh ya ampun tak kira apa ngawur kowe iki. Buceng terus apa neh? Tumpeng. Tumpeng lak metu kudu sing mempeng Mas manten. Lak metu. Pitir terus Mas. Ane terus. Metu mempeng iki tegese mempeng nyambut gawe kanggo keluargane. Golek pangupa jiwa. Golek pangupa jiwa. Kanggo nyukupi keluarga. Lah buceng tumpeng. Terus bantu buceng tumpeng panggang panggang lak wis numpang dang dibenggang alah alah cok tenan mesti lho parah iki lho kok mesti numpang dibenggang ngene ya. Cah cilik-cilik bareng ora kuwi dek aku nuturi manten ke lho lah nyapa manten numpang dibenggang mas yo murep arep buntet ya kita kok dindi lho bocah iki pikirane kok rumah saku maksude lak numpang dang dibenggang iki lak wis dadi siji wis dadi manten nek iso benggang urip dhewe aja melok marang tuwa terus. Lah melok marang tua manten gak nyambut gawe setahun rong tahun gak apa-apa lah sampai limang tahun ngelu bapak edek tak omongi. Dadi kudu benggang iso. Benggang.
iso omah-omah dhewe. Tetapi hebat ora kaya Pak Jasminto. Lha nyapa? Pak Jasminto wong tetep tanggung jawab. Mas yo to anak mantu. Iya. Mas manten iki mau. Walah, langsung iki mong Pak Jasminto iso omong aku. Mas aku wis seneng duwe mantu iki. Pokoke aku ora ujar, ora kaul. Rasah ngenteni sesuk mben. Omah ngarep lho tak pasrahne. Edan, ya iki lho. Jenenge bapak iya. Pak Jasminto wong tanggung jawab kok, Dik. Wis to, omah ngarep lho tak pasrahne mantuku. Sing ndi, Dik? Lah iki apa terop iki, Nak? Lah ya iki mesti dipasrahne. Berarti kon bayar mantune. Ngawur rek. Ora usah kuwi dibayar dhewe kok ngawur rek. Maksude tanggung jawab. Wong lanang kudu tanggung jawab. Nek numpang ndang dibengang. Ya dibengang. Mari ngono kulup. Tumpeng tumpeng panggang kulup-kulup. Lah wis kaku ndang dicelup. Alah. Yeting aku karo awakmu. Lek nyaplok kaku iso dicelup beras. Maksude lek kaku terus dicelup umpamane sing lanang. Yo nek celupe pas kena, lek nek nggon celupane ra kena, arep dicelup ning ndi? Eh, ya ampun bocah iki kowe iki pikiranmu teko ndi to kowe iki? Aku iki ngomongi manten lho, Mas. Lek kaku ndang dicelupi tegese lek sing manten lanang kaku, sing wedok kudu iso nyelup atine aja nganti marah, Dik. Umpama sing lanang dadi geni, sing wedok kudu iso dadi banyu. Ben iso adem rumah tanggane ayem tentrem lho kuwi lho ayem tentrem mari ngono kuwi selaras terus ditanggapne mesti kolaras Dik. Mesti kolaras krawitan komplit nang kono enek kendang iki tegese kudu kenceng gone tumandang. Lah ya roh dhewe kenceng nyambet gawe tumandang nyambet gawe kanggo nguripi keluarga golek pangupa jiwa. Lah lek wis kendang terus enek demung Dik. Demung kudu bisa gawe adem aja nganti gumrunung. Oh ngono to Dik. Ademing keluarga aja nganti gumrunung. Wene ya sik tak sita. Gender Dik. Gender tegese wong urip kudu teken aja nganti glendar. Ya. Bonang. Ya iki bonang. Apa? Yo ndang sitok se. Iki lho bonang iki lho kudune apa iki tegese apa iki bonang? Bonang, tegese sebagai wong wedok aja nganti wani karo wong lanang. Lho kok bali eneh kuwi mangkel Mas aku. Ora apa-apa sing penting enek nangi. Enek nangi to. Apa neh ya sing urung. Oh iya. Kibot tegese golek rejeki kudu sing tenanan Mas yo abot. Wah yo kenek lesehan. Ya iso deh aku apa ya tekan lo kabeh siter wong urip kudu gesit tur pinter gesit tegesi lincah pinter golek pangopo jiwa kanggo nyukupi keluarga arep kalau urip ning alam dunya tetak tutup tanggung jawab aja nganti uripe keregetan marang jelanteng kanepson gong iki tegesi agung iki tegesi gede iki akbar pangasuaning panguasaning Gusti iki gede tanpa winates wong urip ning alam dunya kudu tetak tata tutup tanggung jawab aja nganti uripe keregetan marang jelanteng kanepson kaya iki lho jas Jazz, kuwi khusus kanggo sinden-sinden nek turu aja nganti ngejazz. Oh iya. Tegese Mariono. Iler, Dik. Awet wong urip ning alam dunya iki kudu tetep tata tutup tanggung jawab, aja nganti uripe keregetan marang jelanteng kanepson. Iki Bigson. Brikson, tegese wong urip ning alam dunya aja jubrik-brik lan loson-loson. Alah, kowe iki omong apa? Wong wis ora kenek barang kowe. Lah pertanyaanmu angel kok. Lah kuwi ya ngono takon lalu wong karo Dik Mas Mbak-mbak sinden. Komplit iki. Sinden. Mangane akeh kabel lho Dik iki. Iya Dik, wah, sego wedi-wedi Dik, masuk iki. Masuk iki. Sing urung sing endi ya iki? Mbok ayo dijajal sik teko biru kene Dik. Biru terus kae. Biru ya apa Dik? Heh? Biru iki apa? Biru iki asline nemoni manten lho. Lha nyapa ta? Biru. Saking akeh tamu to, akhire bingung golek nggon turu ngono. Krek tenan bocah iki. Ngono ya Dik. Mbak nemoni ping. Apa ping? Ping alah. Ora. Lah kowe apa roh? Ya roh. Apa? Ping piro neh awake dhewe ditangkap nang kene. Aduh. Anu Mbak, rene Mbak. Mbak yang biru. Biru. Guriku wae. Aku gak oleh anu. Jawa Tengah iki cedhak karo Solo. Iya. Duga-duga digowo ati-ati aja nganti keri. Omong sak ngomong iki diatur. Iya. Manut karo wong tuwek, ora manut taidoni melonyoh. Nuwun pangapunten mboten ngirangi Subasita lan Trapsila pate derek pitepangan asmanipun sinten, Mbak? Asmanipun. Sing cendhek napa sing dawa, Mas? Sing dawa.
Sing dewa. Nggih. Tini Kuncorowati pinus sekali rasa stroberi siapa saja beli ginjipi, Mas? Dek. Dek. Kok iso teko stroberi barang, Dek? Gini, Mas. Sing cendhek to, Dek? Jenenge kok legi kabeh to, Dek? Lah iya. Sing cendhek kae to. Anu sing cendhek sinten nggih? Tin. Eh? Tin. Eh, kuwi ngono bel pedah Yamaha Tin kuwi. Kok cuwendhek menapa? Ya penak sing dawuh to, Mas. Alah, omongin sapa dawuh enake terus mau lemes ya gak penak lho, Dik. Iki omong apa to ki rumangsaku? Ya sing penak ki ya dawuh karo. Penak sing dawuh. Dawuh ki penak. Wis apal, Mas? Sampun. Sinten? Tin. Sing cendhek lanang sing dawuh, Mas. Tin telolet. Tin telolet. Kuwi lho, Dik. Tin. Dalemipun saking pundi? Kulo saking luar negeri, Mas. Saking luar negeri. Dene, Mas. Iki opo to? Iki sekolah, Mas. Ki ono. Ki kelebon orang-orang apa biyen cerku, Mas? Luar negeri niku berarti tebe saking mriki nggih. Nggih. Tebe saking mriki. Asli, Mas. Ya opo bisa timo kamu? Wis tebe. Ketok endi penyakit ayan ketok. Ketok kersane-kersane. Saking mriki tebe. Ya roh aku ora usah ngomong ne. Berangkat sesarengan kanca-kanca apa piyambak niki Mas. Piyambak, Mas. Nggih. Ya ampun. Apa ketot. Mosok aku. Lebih karmu lho piye. Lemah sampe lak sepisan gak apa-apa kedua gak apa-apa ketelu lho senep susui kowe. Terus rene, rene cedek ora rasakno. Mbak. Nggih. Niki wong saking luar negeri berarti pun bangun lho jenengan ten mriki. Siang wae ten mriki nggih. Nggih, Mas. Ya ampun, ning ndi nek kowe. Eh, mapano kuwi? Liwat, Mas. Kowe rumangsaku. Dadi mriki, dadi mriki. Mbak Tin, kamu tahu enggak sih? Apa, Mas? Apa bedanya lampu dengan kamu? Bedanya lampu? Kalau lampu itu menerangi ruangan ini. Kalau aku, Mas? Menerangi hatiku, Mbak Tin. Alah. Meteng mulai masukin ku, Mas. Ngawur. Bisa berawakmu. Ya bisa, Dek. Tapi awakmu tahun 95 wis digawe aku sing luweh-luweh to, Mbak. Apa iso? Mbak Tin. Sip, Rayu. Rayu, Mas. Rayu. Pokoke kudu sing luweh HP timbang kuwi. Jas, aku jar ayune. Mbak. Rayu, Mas ya. Sip, Rayu, Mas. Mbak, Dek, Dek, entar mengi, Dek. Entar mengi, Dek. Eh, aku ngrayu. Iso pola iso kaya ngono kok keweri to, Dek, aku sisi. Mas, dirayu. Lah ya tak rayu, kita rayu, sayang. Iya, Mas. Beberapa hari ini aku sangat kesepian, sayang. Gini, Mas. Dekat dengan saya, sayang. Apa, sayang? Tahu enggak apa di dalam itu? Apa, Mas? Picek to kowe ora roh ngiyem nang kowe. Iso ngrayu ora iso. Sing duduhe iki sing ndi? Iso ngrayu ora to jane. Lah rayune piye to? Lagu. Yo nganggo lagu, pakai lagu. Oke. Lagu India, India. Oke, oke. Tumiwa, Mas. Ih, gayamu tembiwo ya artinya apa leh? Ah, kamu gak mungkin bisa. India ini India, Ki. Iya, genjrengan tok gak apa-apa. Kalau di India ada Rai Kapur, ini Rai Gedek. Ya. Eh, gak boleh. Ayo sayang sini sayang, tangannya sayang. Wah, esak. Neng. Neng, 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 telel, tem, tong, teng, tong, teng, tong, telel, tem, tong, neng, tong. Sing widoi gendeng gitu. Ah, maju, maju. Ah, lah keduran siapa yang tebut seduran but hehehe buti keduran buti pusing raiso kowe ae lah sepiro sama no angel lo dek aku lo iya sama no aku tresno marang seliramu bocah ayu aku tresno masuk masuk wah kori deh orang pakal-pakal mana keteriku aku tresno marang seliramu bocah ayu aku tresno kowe asik ayo ndang rabi ayo ndang rabi tak dongak nih duwe anak banjir yeah. Oh,
Iso ora? Gak iso. Enak siji ngono lho yo pas. Aku apa ngomong siji lah kono terus ngono lho Dek. Sumingkir saka papan kene, Cuk. Awakmu lagu apa ta? India ta? India ta. Aku Mandarin. Ih, Jepang. Ni hao ma noli diamben cemok-cemok. Apa mi? Noli diamben cemok-cemok. Cina cilik cepet amben bengok-bengok. Pak Cak boleh kang, oh. Pak Cak boleh kang. Numpak becak tiba mekangkang. Cak boleh kang. Limuliku, limuliku. Pi apa nganggo lali-lali bareng. Ali-aliku, ali-alimu. Oh iya. Ki. Ki mayor. Lagu Mandarin. Mandarin. Jreng. Jreng tak jeng jeng tak jeng jeng. Kilo merayu Mandarin. Ceng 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 tak. Bukalah pak memang cincai, harga santai, kagak lebay. Ini ku aja say, masih bisa say. Ini ku pasti. Gak podo. Masa harus podo loh dek. Gak podo. Podo. Ini ku pasti okay. Rupa, mas tapi rupanya podo mas. Ini ku aja say. Mas. Wes. Ini ku pasti oke. Wong ini ku aja say. Menang mah. Tak rapi dalannya babi ya. Apa? Tak rapi dalanmu gak bisa menang. Bondang. Nak terima ngeduwe pengen di baju aku toh mas. Sarati kira sahape-ape rasa abot-abot. Aku mau jaluk siji dong ya mas. Jaluk apa? Aku mau jaluk moto mas. Eh? Moto mas? Kelarangan mas. Berlian? Lah aku pisan soyo larang mas, bayaran pura cukup mas. Inten? Lah kakean mas. Lah moto apa? Matamu. Mataku pecek, mataku pecek. Mergak nih dicukil kono. Buka lapak nih. Wes. Harga santai. Ya krek tenan bocah iki. Kagak lebay. Nadamu ning WC iki. Oh nadamu ora. Dene kok aja say. Wes. Sip budi sip. Nembang napa, Mbak? Andai ku tahu. Lho edan lek iki lho asli. Lho awakmu iki lho muni yo. Kowe iki muni yo, kemlayak-yakan iki. Andai ku tahu, ku tahu di pinggir kali, ku tahu mencari makan. Kelaru mas. Ada kodok. Mbak Elo ro lak kuwi kelaru ngawur teko dindi wong gak. Kodok. Lho kuwi lho. Rupamu kaya kodok kok mas. Andai ku tahu. Ora usah mbok kei eho. Iki lagi ungu, Dek. Lah iya. Andai ku tahu di pinggir kali. Aku tahu. Kacau, tak kacau. Kali. Lebih baik, Sya. Aku rasa, aku serius. Nah, dia gak bisa serius. Sik, mas. Andai ku tahu. Di pinggir. Kalau hawa mau jauh melok-melok. Aku kan katut dirimu, sayang. Oh, ya padahal. Gak boleh kayak gitu. Ini nembangnya enak, baik. Mbak Tin. Nun Sau, badai nembang. Pengen... Inggris napa Indonesia? Inggris dulu dong. Bisa ya? Oke. Okay. Inggris bisa ya? Bisa dong. I am a toilet bus welcome. Apa? Bahasa Inggris lah. No smoking. No smoking ini bahasa Indonesia nih. Pom bensin gak ya mas? Oh, loh kok bisa no smoking ada apa bensin? Nah kayak tulisan gede no smoking. Wah oh, pinter loh dek ide ngamuri ya. Berarti nih keset ya welcome. Iya welcome. Keset kayak. Berarti pintu open deh. Berarti. Open mas. Iya, mangga. Oke, bahasa Inggris ya. Iya. Semuanya ada heaven. Wah, Inggris ini. Heaven ini Inggris deh. Ini gak salah lagunya Bon Jovi deh. Heaven. Inggris. Rodok ngerok sedikit ya mas. Iya. Heaven. Inggris. Heaven. Asik. Heaven nonton, aku mohon maaf. Suaraku agak rada sumbat. Maklum aku lagi putus cinta. Banyak nangis jadi serah-serah basah.
Dodon dek ya. Digowo ning ndi? Arep tak dusi. Nggih, aku kok mampu. Ngawur padane kebo. Lah wong penonton kok hepen iki lho. Lah nek lagu penontonnya iki apal. Apal lho. Becel lho. Ayo penonton. Penonton, aku mohon maaf. Asik. Suaraku. Hey. Agak serak-serak. Bas. Serak diombeni to goblok. Serak diombeni. Nah, sip sip. Serak yo nyanyi. Ben longgar. Ngene Mas. Oke. Okay. Penonton, hey. Aku mohon maaf. Goyang, Bro. Suaraku agak serak-serak. Kok jojok serakna to. Ombeni to. Ngono kok bingung serak terus nek kira goyang lagi bro kira-kira serak iki gak sah nyanyi kalah ya oh ayo nyanyi ya ben gage mas ya sik to sik diului lho penonton aku mohon maaf iyo masuk masuk dek tarik tarik buat aku agak serak-serak lah koyo cuk serak nah kok cuk serak nah to Kocok serak nih. Ono mau mobil banyu sakian serak terus. Ora iso nyanyi. Abamu, abamu, abamu. Apa lagune? Yo lek enek apa-apane banyu putih tok, Dik. Ayo ta. Penonton, saya mohon maaf. Asik. Ayo. Suaraku. Suaraku. Piye, Dik? Agak serak-serak, Bas. Ngombe, wong serak kok. Ora nyanyi yo serak lho. Kok iki nyanyi ra nyanyi kok. Ora melok nyanyi lho. Ora melok nyanyi yo serak to iki ya iso. Aku nyapo benerne barang iki jane wis kadung mop. Lah piye ta piye tak penonton saya mohon maaf. Suaraku agak serak-serak bas. Ngombe mau terus ngombe. Tantene ben sampai kelempokan jangkrik tenan bocah iki. Ora kancane kelempokan kon ngombang ngombe. Mas, sing nyanyi Mas bae iki lho. Nuwun sewu kelempokan di bahasa kene duradong. Lah kelempokan lak mriki napa nuwun sewu? Lah iya kelempokan napa? Anu napa? Blendingen. Blendingen. Lah. Wargen. Kuwargen. Wargen. Kuwargen. Ngenan iki wis kuwargen, wis kudu ngentut roh ini. Koe rumangsaku. Lah jenengane ndak yo narine nek dalem bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Ora metu bahasa Inggris. Nembang sing enak, nembang sing enak. Inggris yo oleh, Indonesia yo oleh. Indonesia yo Mas. Yo. Dangdut. Oke. Dangdut ya. Siap. Lagu lama wae wae. Oke oke oke, masih 5 menit lagi. Asik. Masih bersama. Siarno. Yo, masih bersama. Siarno, Siarno. MC berdua. Karena kita ini kan anggota dari grup dangdut New Papala. Palapa. Yo sing saka anu Gresik lho. Palapa, yo. Aku MC awakmu iku. Oke oke. Tuh, sip. Baiklah, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Bu. Hadirin yang berbahagia. Ya. Yuk kita sambut. Dek, ngawur ngene lho tak tapuk lambemu tenan kowe. Ekone kuwi Eli, ekone Eli. Mas iku kan bebas, iku itu bebas. Ut golek slamet ya, Dek. Penampilan dari Mbak Tin. Tin. Dan bagi bapak-bapak ibu semuanya, nya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada soto, to. Ada rawon, one. Juga tempe keripik. Kriuk pastinya. Golek selamat mas. Iki sone sing elek, iki son B. Dan juga ada makanan pencuci mulut. Lut. Ada semangka. Ka. Ada apel. Pel. Juga jeruk. Kecut, bro. Boleh selamat ya, Dik. Sony selamat, Mas. Selamat. Dan bagi para penonton yang di luar. Luar. Yang di dekat pagar, hati-hati. Di. Nanti bisa kecantol. Suwek, pokoknya suwek. Iki Sony sing ngewelek lho, Dik, sing jejete dok. Son rai sono. Sony elek. Dengan sebuah lagunya. Yo, 5 menit lagi. Yo. Yo, masih bersama-sama dengan Campur Sari Mustika Laras. Masih bro, masuk! Hey! Hey! Loh, gendeng dek, saya nyanyi dek. Melebu! Lagunya apa? 5 menit lagi kok geger ngontok gue guys loh angkat
angkatan. Angkatan. Lagu, lagune apa? 5 menit lagi. Langkut 5 menit lagi kok meneng. Dek. Berarti ngeneni 5 menit. Yus ben ngene ae Dek, ae diingeti. Napa? Lah lak ngene diingeti yo gogrok kabeh no. Iya. Maksude lagune 5 menit lagi langsung ngono. Tak kirain 5 menit lagi kok, Mas. Ya lak ngene yo 10 menit apa sak jam kas lho penak malan. Eh aja ngono madagelan kondang pro dadi ki anggere mutungan mulai mati lho Mas. Alah aku pro dadi aku Jawa Timur aku kene ku. Lima pro dadi ta? Lah iya. 5 menit lagi masih bersama Mbak Tin. Ora wis ganti. Untane 5 menit lho. Aku. Lah liyan opo? Aja aja mbok ganti. Eh ngene Mas, perkenalan kali Pak Lurah karo Bu Lurah. Nuwun tendang nopo? Spesial sing nyanyi Mas Percil karo Mas apa iki? Mas lho lho. Kleru. Ngene ta. Jenengmu sapa? Iki kurang medun. Tak pas no pisan. Kowe dokok iki nek aja dokok kono go Mas. Sone iki aja dokok kono. Lah masa aku nang kene terus iki ne dilah pojokan kono ora. Malah go dolanan cah cilik-cilik. Didawuhi ada-ada saka Jawa Timur Mas, monggo Pak ditanu. Anu napa? Pak Lurah kali Pak Lurah. Nembang napa nggih? Nuwun sewu. Kok malah Pak Lurah mbok nembang napa? Piye nyuwun tembang napa? Oh, apa Mas? Apa? Ana ngene, ayo guyu ngene, guyu-guyu ngene. Meneng ae ngono kok iso Pak Lurah ngene kok iso bocah. Aku tak nembange tanan dek aku dek. Iya. Pak Lurah, mau SMS aku awakmu gak entuk mulih, gak entuk bali. Arek dituku. Oh, makasih. Apa Mas? Arek dituku kanggo cetik geni. Persis cocok kuat. Rupamu kan kaya cukil ban, Mas. Lho, iya tak ngeten dek. Enak iki yo rada gedhe gak apa menjenengan kan yo cilik genah yo kaya kerak pentol ngene kaya ya. Anun sewu nembangi jenengan apa? Apa anun? Duet napa sing solo? Solo kemawon riyen. Raja Solo Sragen kene lho Dik rada cedhak. Solo ki dhewe Mas. Solo ki dhewe nek duet ki berdua ngono. Nek telu? Trio. Papat? Kwartet. 5 kecentet. Ngawur. Mateng suket iki Mas. Yo. Mas Budi. Mas Budi. Mas Yoyok. Eh? Mas Yoyok. Bar kok kene to, Mas Yoyok iki terus terkenal sebagai Budi napa ngerti iki. Guru-guru sampean kuwi kok ya. Aja Budi kapien jane. Sapa? Aja jenane. Piye upama jenane Mas Tambir. Saking ngombone ya, Mas. Iya. Mas e iki botane hebat. Monggo Mas Yoyok. Suket teki. Cewek. Cewek Mas. Iki lho Mas. Yo. Hose masuk suka teki aku tak sengalah karo senam aku tak sengalah hei ciao orang suka teki yo kita bernyanyi bersama berdua bersama Mbak Dedy tak mesti kalah ras pada malam hari ini terima mundur timbang loro ati tak sengalah terima mundur timbang loro ati tak oya oya wong kono wis lali ora bakal bali timbang kowe wis lali ora bakal bali paribasan awang paribasan awang lilo tak lakoni jebuleng janjimu jebuleng sumpahmu rabiso igugu hey wong salah ora bener aku salah suwe Oh.
Kita tampilkan penampilan dari Mbak Palupi, ya, dari termasuk jum-jum ya iki. Mosek Thomas, mbok sisi-sisi apa kuwi mau gethok apa kuwi? Gethok gedang Kediri nuwun sewu lak wonten panganan Jawa Timur menika wonten maman namanya gethok gedang Kediri. Punele nggih kados jenengan ngeten niki. Paling tidak iya Thomas. Tukune neng gone toko-toko. Toko. Sing wajib mangan sapa? Mbak Dae lak gethok gedang Kediri iki sing wajib mangan nggih. Pak Lurah, Pak Lurah. Apa bener kaya ngono to, Mas? Iya ya, Mbak, wis tak diomongi masuk ora percaya sampean iki. Rasane piye, Mas? Wah, ya kuweri piye to, Mas? Gak iso ngrasa. Dek, dek, dek. Kowe iki lu nyapa? Nyapa lho iki? Lah nyapa lho, ngono ngrene-rene dhewe aku pengen ngongkon. Ora apa-apa kok, Mas. Heeh, ya wis paribasan awake dhewe iki tas ketemu saiki. Heeh. Neh lho, cekleneh. Lah, yo. Pirang-pirang dino ki aku wis ngenteni mbok sambi sing nomor 8. Alah. Jawa ke piye to? Kowe iki ra iso lho kok iso. Jawa ki piye to mong Jawa. Lho paling tidak iki lho nang kene kaya Mbak Palupi. Mbak Tin, terus Mbak sapa sih tae? Mbak Eni. Iki kan awakmu kudu survei to. Penyanyi iki minyake apa? Oh. Lho kudu awak. Tak delok sik, Dik. Sik, Mbak Eni sik, Dik. Mbak Eni, Mbak Eni. Ki sing masuk iki, Dik. Nuwun sewu nggih, Pak, nuwun sewu. Minyak apa, Dik? Malah dijilat minyake lho.
Iki mau iki anu iki Charlie Wet Charlie. Wet Charlie. Regane ndandake saiki 250 utawa 200.000. Charlie Wet kok bener to Mas? Iyalah Ron. Oh, Wet Charlie. Iki Charlie Wet. Iki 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 lho Dik. Sing kono sik sing kono sik. Mbak Tina. Apa Dik? Urung kena kok. Lah, mosok rene. Ora ya wis mampu. Lah jelas iki Dik. Jelas iki. Rupane coklat. Tukune ning Alfamart 7.5. Ha. Casablanca. Wah, hebat Casablanca iki. Oh, itu setengah to, Mas. Iya, murah. Aku, Mas. Apa, Dik? Waduh, iki opo? Waduh, Dik. Apa tadi? Iki fresh car iki, Dik. Sing ndi? Sing sigran ning Indomaret biasa nek iki. Mas, sing mbok demok kene kok, Mas. Coba sing mbok rasakno sing kene, Mas. Apa, Dik? Nek kono apa, Dik? Waduh, tatapan noli ya sing kono kene, Mas aku. Apa iya to? Salah, salah wis sing kiwa apa sing tengen? Sing tengen. Sing kiwa. Sing kiwa. Salah kowe. Apa ta? Kena jelantah. Kuwi mas mangan. Mbok sing tenanan. Maksud kuwi orangnya itu cantik. Di sawang saka ngarep. Coba di sawang saka ngarep. Aku di Candra Mas. Iya. Sawang saka ngarep ketok demes. Demes inilah man. Saka ngiringan Dik. Ya. Ketok luwes. Saka nguri saka nguri. Walah walah ngombes Dik. Pun masa ta Dik. Maksudnya beradus, terus gak lali randuan soto weles. Tapi Bapak Lupi, saya akrab. Akrab ya? Wong iki nanggon-nanggon mesti apik, Dik. Ngono ya, Dik. Apa tenan? Kebaya. Kebaya. Suwek sithik. Gua mau nganggu. Iya, cetho. Jari. Jari. Suwek sithik. Gua mau nganggu. Inilah wanita. Ndak ingin yang toko, arek belanja. Duwe 2000 suwek sithik. Gua mau nganggu. Sapa sih ngomong ditembel lo yang nganggu tambah. Oh, ya iman-iman lah duwe. Maneman. Dadi mriki, Mbak. Dicantoplas. Ora aku ki tenan, Mas. Aku nek cedhak karo sampean ki ora penak. Iya, diajak. Rasaku kuwi lho, Mas. Aku kae mau nyawang kepasi dengan ki rasaku. Edan, apik-apik. Sing wedok ayu, sing lanang kenceng manis. Dadi rek tenan aku iki rumahku. Aku tak iki lho. Roman, Roman, romantika diamu. Mas, diam. Awake dhewe ki suwe ora ketemu, Mas. Iya, diajak. Mbok coba aku digandrung ngono, oh, Mas. Gampang. Coba gandrungmu kaya apa, Jajal? Slendro, Pak De. Slendro apa pelok? Slendro campur pelok didol lah iso. Kok kenek. Ya aku ngomong slendro. Iya. Banyuwangi, De. Alah coba. Gandrungmu kaya apa, Jajal? Aku pengen terus. Slendro, nggih. Rada rene. Pripun, Kang? Bocah ayu. Tes pundi, Kang? Sinek-senan lintang lan lembulan. Ah, PC mripate wong ketutupan terop kok iso. Lah kok kene iki. Tutupan terop goblok, toprak bentul kok. Angel omong karo. Kene Mas, madu bos sing rono. Iya. Kaya nuntun kirike. Membiat mayon paman. Bagesuan. Tegese apa kuwi, Mas? Membiat mayon paman kuwi atiku membiak-membiak. Atiku ki bergelombang-gelombang kesuwen kesuwen. Lha piye? Gandrung jaman saiki kok membiat mayun. Coba Mas sampean ndek. Dumpo mayu, pupujan kalah kesuwen. Ya terus piye? Aku langsung dindingane, Mas. Ayo kawin. Kuwi ora iso ngawur. Dadi langsung di suarane gending belambangan kaya lombok temumpang tahu Dik. Nyeram yai paido jan sak piring kowe nuswan tok bayo jombok ngono nek Dik. Wih kurang roman paling tidak toprak itu jangan pakai duduk lho kayak aku niki lho ketok gagah lho misalkan kayak Gatot Kaca karo Suprabo lho kene ya iki garwanipun kakak wong manis moro diagi caket marang pun kakak terus aku sikile kene blak iki lungguh blak lho lho blak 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 adek apa coba ora kuat lah kowe ra enek lho iki lho aku enek congkoke yo ya lah bocah iki sambake kae cilik lho usah slender kok mbok picek labot tenan kok malah koyo koyo apa
sakmene lho Dik. Diomongi aku dhewe ya sing cilik-cilik kae ya kuatmu enak lah aku pas dadi gadut kaca kae. Ora Mas, sampeyan kok pelecehan karo aku kok Mas. Aku mbok anggap apa? Maksudku wedok kok mbok koyokno ngono lho Mas. Maksudku ora ngono Dik. Ora. Aku ngono. Ya ora ngono Dik lah kan. Hai. Ora kuat to kowe, aku dhewe ora kuat. Tekan timang. Loro tanganku. Ora usah loro kene karo aku diajeng. Ngene iki sekilo pira to dinan? Ya mbuh iki kintalan iki. Ora usah ndembak tempok. Ini. Bangkeane lho jan iso langsing. Mas, ora ngebangkean iki piye to, Mas? Lah apa to iki? Iki lengen jenenge. Oh, lengen to iki. Kuwi lengen e bangkean. Banyuwangi kulon gunung wetan segoro lah tuh kon dinti kowe lor lan kidul lalas angker hang keliwiat liwiat belambyangan. Ayo Dek, bareng-bareng karo aku ya. Ayo, mela aku. Aja lah. Nadamu lho. Nyapa to? Aja. Mas. Aturan. Iki mu ki lho, Mas. Nyapa. Nene ngomong karo iki lho padakne karo Slendro. Iya iya. Oh. Sik to Mas, meneng sik. Angel, angel timu. Rauk. Nah, ayo. Iya. Adeh. Kok ora iso. Aja tak. Kok sakmono lho, Dik. Ayo siji, loro, telu. Ayo. Adeh. Eh, pas no. Wis pas. Aja tak. Aja mikmu Dik sing kleru. Mikmu, mik pales. Ayo, barengan. Aja takon senang kan sanggo tanah dia ku melare. Wantoro Mas, gandeng sampean ki saka Banyuwangi. Jogete gaya Banyuwangi. Oh, sampean iso apa ora? Ora iso nek sak wong kene ya ajari. Sik, ajarane sik. Ki lak joget Banyuwangi iki, Mbak. Iki mesti rodok ngene. Rodok ngene. Lah iki rodok diundurne, Dad. Lah apa bokoke kok mengguri? Ben iso ngentut kaya iki jogete ya ngene iki lho ya. Kendangnya Mas ya, melaku ya Mas. Petetang tok tutong tak yo kembang petetan jreng jreng tutat delak ngono ndak iso ora ya. Sik balani pisan Mas. Ngene lho delok. Marana to Dik. Petetan yo kembang. Kok kene. Iya, kok kene. Kuda-kudane lho sing apik lho. Angel men to, Mas. Kuda-kudane. Iki rodok ndek, rodok ndek. Iki rodok mundur. Sendit. Masuk. Kok masuk to, Mas? Lah pas sampean pinter ae. Masuk jan iso kaya kenal po telep. Ayo, maju ya. Batetan. Ya gambyang. Aja mbok nisik encer kuwi jenggleng sik lagek ndoprok gerakane lho Dik sik yo gembyang petetan drang drang dang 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 dang. Bisa, Dek.
Isa kaya motor Scooby lah. Ya iya no. Ya sampun iki se, iki setange, ya ta, setange. Iki lampune. Iki eleme dek, din-din. Mas, lha iki apane? Lho, ya iki busine lho, Dek. Ayo, maju, tak delok kok kene, ya ta. Siji, loro, telu. Betetan. Yo kembyang betetan. Yo. Pakannya apa tadi kok jelebret-jelebret. Iki jenenge ngono pitik lagi ngendok ya iki, Dek. Masuk, iyo, masuk. Lulus jenengan sakit. Lulus. Dadi lah juga. Sampean iki pun termasuk lulus asudisi. Audisi. Audisi. Dangdut bintang tempura. Piye-piye? Sing dosar dangdut pantura. Bintang sosis. Ya, ayo. Niki nembang jenengan kita nembang Banyuwangi kula sing joget. Aku tak nembang Banyuwangi tak terakhir wae. Oh iya. Nembang. Nembang napa? Banyuwangi jare gelang alit. Oh siap, siap, siap. Jone gelang alit, gelang kalu. Lagunya gelang alit al al al. Heeh, gandeng aku wis muni Mas sing mekene rung muni. Sing muni kono awake dhewe sing joget. Oh ngaten nggih. Yeah.
wis kandhani maring ya saiki sewak-sewak saking Eyang Kardi lho iki cocitiane. Diaturke. Menika saking Eyang Kardi pinaraki pengonten pundi? Eyang Kardi. Eyang Kardi wilujeng dalu menika sing tepung, Mas. Ingkang ndamel kaca tomo. Hah? Mata kaca. Kaca tomo. Kaca tinggal. Eyang Kardi. Eyang Kardi. Saiki, Mas. Sesuk. Iki mau gor ngene tok kaya ngene iki. Kendel kok e. Kendel mento yang iki. Masa ya gor suwekan tas kaya ngene iki. Enek kae lho. Ana tenan to? Enek. Piro, Mas? Enek 1000 piro, Mas? Ya Allah Gusti, gor 100. Gor 100, Mas. Mosok wong papat kok 100 iki kurang 300 to? Mas, sik to. Kurang 300. Atase masyarakat, Mas. Masyarakat Desa Kranggan Glonggong iki semene kok lurae rong metu ya, Mas. Iki masyarakat lho, Mas. Ngawur sing bayari teropson. Aku ora urusan sing bayar terop-terop ora urusan. Ini masyarakat ku 100 lho, Mas. Paling tidak lurah pira? Ya paling ora 200. Ya dijaluk saiki no nak anu. Ngawur. Tenan, Mas, umpama, Mas, iki umpama. Umpama. Biyen dek men aku rak nyalon lurah umpama dadi ngene iki aku isin, Mas. Gagene tak cukupke dhuwit tak kehke. No, Mbak. Monggo, Mbak. Aku tenan, Mas. Masyarakat wis 100. Masyarakat wis 100, aja meneh lurah. Mosok lurah ora. Ya Allah ngisin-ngisini tenan, Mas, Mas. Ngadeg lho, ngadeg lho. Oh, nyalami tamu, Dik. Walah nyalami tok sehan. Ya dinteni sik, Dik, dinteni sik. Dinteni sik. Nyuwun sewu, Pak Lurah mengke nyalon meneh mboten, Pak? Ya. Saestu lho, Pak Lurah niki. Wis ping pindho kok. Wis ping pindho. Oh iya ya, pindho. Lali aku. Saestu mboten niki, Pak Lurah? Mboten niki. Oh. Kowe meneng to, Mas, menawa kok. Wis di SMS ning aku. Nggih, Pak, nggih, ora njak kula, Pak Lurah. Wis di SMS to, Mas. Lah aku kok mbok enehi ora. Ngene lho, engko mung ditambahi sego, ngono dadi enggak usah. Kon mangan. Kon mangan. Ya diatur. Saping Gunung. Saping Gunung. Kula aturaken dumateng Bapak Bang Bapak Bambang ingkang wonten Kranggan Rejo. Aku tak rek Pak Lurah nyalami sik delok lah. Mas. Eh.
Aku tak nyalami Delok, aku urung ketemu blas. Kowe nek arep nyalami iki digowo. Ora tak salamane Delok, aku urung ketemu blas mosok Pak Lurah ning kono aku wadah toko Jawa Timur. Wis kono sak tengah gunung tak salam. Mas aku melu, Mas. Aku melu. Awakmu ning kene ae. Saman ki sing wong kene, aku sing duduk wong kene. Aku tak nyalami ben aku. Aku mau ya urung salaman kok, Mas. Sumpah urung salaman aku. Melu. Ngomongi aku ketak nyalami sih. Mas, aku gendong, Mas. Mas Brecek. Napa? Wis oleh urung? Oleh apa? Salaman ke akrapan. Piye, Mas? Hampai. Hah? Hampa. Hampa. Coba sing anakku, Mas. Sing nyala aku, Mas. Ayo tak turungi, tak turungi. Iya, iya. Kowe iki mikek kene kono, mikek kene kono wae. Nggo mik iki lho. Mosok gak enek, Dik? Sitok-sitok mosok ra enek. Kowe iki kok ya ngisin-ngisine aku. Aku ora ngisin-ngisine. Nuwun sewu, Pak Lurah niku durung salaman kok ya. Aku nu ngeterne kok. Aja ngono to. Loh, aku dudu wong kene. Ami lucu dalu, Pak Lurah, Bu Lurah. Nggih. Nggih. Aku nang ngeterne kowe. Sik to, Mas. Wae aku. Mas, sampeyan ngosik. Ya aku ngeterne. Nuwun sewu kula wau mriki sowan ngano ajeng nak 100. 100 hey, tok. Mosok padha masyarakate 100. Mbah Kardi 100 ya, Mas. Uang dengar lo, uang dengar. Sik to, Mas. Aku, Mas, aku mbok diterke rono to, Mas. Aku gak wani, aku ning ngarep lawang ae. Gak, aku diterke rono nek ana apa-apa sampean tanggung jawab. Aku ra wani rono mergane aku gak nyumbang. Ngono lho. Rono nek kotak isin. Ning aku isin nek rono dhewe, Mas. Lah kene kotak loro ora ngemplungi ora ra iku dendi kok. Eh, sampean melu aku, awakmu melu aku kene sing jaga lawang. Ya, meneng wae. Kowe joko ning njopo tek tak ceperan sik ya. Ya, meneng. Aku ning mburi lho, Kak, kula ning ngarep. Mas, sampean ki iso nembang ning kene mau suarane. Ya, melok itu kowe iki ya. Suarane iso apik lho, Mas. Iki mau sound system, Mas. Saka mbae sound system. Sumber laris, Mas. Sing kagungan menika. Nika sone sing kagungan iki sumber laris. Aku nu mau ngeterne kok. Ya Dek ya. Yakin Mas sing duwe iki lho, Mas. Oh, kula mboten penting jenengan aja nyalami, kula aja salaman kalian jenengan. Mboten apa kula aja nyalami jenengan. Wilujeng dalu. Selak solar entek jare Mbah. Nuwun sewu niki tepangaken rencang kula Mas Brecek kali Mas Yudo. Omong ngono lho aku ngeterne lho, aku ngeterne lho rene. Iki sone Mas. Iya roh aku sone enak. Hah? Lek ora iso samar. Dik. Iki lho sae sebelah kene iki lho, Dik. Awe dhewe ngeterne. Iki lo sae sebelah kene iki lo nyapel lo ning kono. Awe jeneng ngeterne. Mbah. Jajal sing sik to. Sik. Wes mrene-mrene. Daerah ndi? Tak intike menengo. Yo, aku ngeterne. Oh, sumpah menengo wae. Ya Allah, Mas. Piye? Iki dupet lo, Mas, sumpah. Mbayari. Nganu jenengan nebus 200 napa niki? Niki penak-penak anaten. Mau nek 50 aku pilih iki wae. Pilih iki apa pilih kuwi? Lah iki rusak iki. Aku nek 50 tok. Dompet isine mbako tok. Lah iya wong sing piye niki? Wong sapa ya ngono ki. Anu ngene wae apik-apik anaten Mbah Harno sing duwe sound system. Milih niki napa niku? Ora milih kabeh. Milih kabeh tak pek bali. Lah pek bali? Heeh. Lah aku manggon sungur apa ngidul? Alah. Pokoke lor kidul aku siap. Lah ora apa-apa kowe eling to nduk nek cilik to nduk lah. Aku dek cilik sing anu kuwi Mas, sing ngomong kuwi. Oh ya sampean ki kudune ngono ki kudune piye karo mbahku? Aku adus didusi lho Mas. Sing ijo lho. Sing biru, sing biru. Kurang. Dek aku nang ngeterne aku kurang. Aja sing ijo, Dek. Sing abang lho wis mateng. 500. Sing ijo wis entah. Alah kakean wis kono 20.000 kok. 400. 20.000 nggo tuku. Eh, Mbah, 20.000 nggo tuku kopi nggo bengi, nggo tak balikno. Kowe meneng wae, Mas. Laris, Mas, Mas. Loh, Dik. Iki jane sinden apa perampok kok, Dik? Pripun? Sing laris-laris iki tulung iki to buka kerja. Nggih. Sing laris-laris jebuk kene. Oh, mboten nggih.
Dadi aja nganti luput kok ngenean. Ya. Sing ndi Mas, sing ndi? Anu ngkut, aku nang ngeterne kok. Ora mau gimana, Mbok? Terus laris. Nggih. Lumayan lho ki 5. Mas, klitike ki lumayan ki engko mbok kerokan. Kerokan bae. Mas, sampean ya gelem iki, Mas. Tenang. Siapa ta? Gelem ora, Mas? Ya gelem ta. Cupu o Mas. Cupu o ta cupu. Ah tenan kok piye? Tenan. Ning kene. Nek ora tolo aku. Sing ngamani cupuan tak imbu. Saestu, Mbah. Tenan. Iki lho. Ya iki cupu. Disikok del ngene. Ya cupu. Wah, cupuan tak imbu. Wah, piye tedhe. Iya Mas. Wah, mandak. Sing tak bayaran akeh jenengan. Heeh. Mandak trimo ngene gak anu, Ndir. Lah ya malah iki. Sopo njajah? Alah. Aku jane kelem tapi lampune pateni sik. Yo ora iso. Yo ora iso kok. Matur nuwun, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Lah arek nang ndi? Nang ndi? Nganu nuwun sewu sound sisteme mau setunggal napa kalih? Tiga sing setunggal sinten? Sound sisteme mau enten pinten jensete? Nggih. Oh, mboten iki kok nang tulisan iki ana nuwun sewu, niku enten tulisan kes kidul sound pon Suparjo niku niki napa? Adik, niki yuk sing ning kene. Piyayine ana ngendi? Dobel piyayine ana ngendi? Iki ora mung dititipne aku ge mau. Ya sapa? Aku nang ngeterne kok. Ya ya. Ya ya. Mau kono wis bilang mau ning wis dititipno tulung, tulung nak bedhok kancil apa apa kocor. Percil. Ala yuk. Kalau percil, percil. Kita tuh ngomong percil. Percil lah, yo percil. Percil. Ayo nak, oh percil. Ayo nih batu aja, sambung di percil. Lagi mau. Ayo, ini aku napa? Ini kau seneng rong aku, weh nggak pas. Percil. Lambi ini kok lunyu ya dek ya? Lunyu tuh. Orang lunyu, ini wes rasa ape kok orang kaya di Indian. Di Indian ya ape? Berarti karungnya ini kisah doyan ya, Mbak? Yes. Lah saya belum ngarang aja tuh, ini langsung punya kain muah aku kan. Saya itu nih ku. Lah ya aku gelem, orang wes gak dandah aku. Ngarang aja tak kau langsung orang dandah ya ditutul-tutul netok ya oleh. Orang ini belas gak ngelor, harus gak ngelor. Harus gak ngelor, gak ngelor deh. Gih, matur nuwun, gih. Matur nuwun, Mbah. Larase nopo pelek nopo selendro nih ki. Selendro. Selendro. Caping gunung, saya nembang sapa ini Mas. Aku sampean to kok. Sampean wong ngeterke kok ya Mas ya. Aku nang ngeterne kok. Iya ya. Ayo Mas Rono, Mas Kakur Rono, Mas. Karo tari sita-sita lho. Mosik to Mas. Tayungke mawon Mas. Ning kene Mas. Halo, halo, halo. Terima kasih.
Kelingan manis
SME ajur kelingan rame kamu uyuhe Trisno lan kasih kasih sayangi karep ati ra klakon dadi tentrem mulya tinata sedaya para keluarga ingkang lenggah wonten ing Kranggan. Harja utaminipun wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Kades, Bapak Kades, Bapak sapa anu mang jenenge Sasminto. Sasminto.
Alhamdulillah, mugi-mugi yang gini pun kagungan kerso tansah pinaringan berkah rahayu ning Gusti. Amin. Temanten sarimbe tansah atut runtut rerentengan. Manggih Basuki Widodo kalis ing sambikala renggang gula kumepyur pulut. Amin. Ora ana alangan apa-apa. Mesti akeh lubute, Dik. Mesti akeh salahe, akeh klirune. Atuh-atuh saka Jawa Timur nderek ngamen wonten Gubrobokan Purwodadi, mugi katampi sedaya para warga, sedaya para sedulur. Amin. Mugi sedaya kaluputan kalarungo samudraning pangaksama, kapendhema bumine pangapura saged nuwuhaken wing paseduluran ingkang langgeng. Amin. Alhamdulillah tasih geguyonan, tasih gayeng regeng mangke sesarengan kalian Mustika Laras. Awake dhewe cukup samene. Matur nuwun sanget. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.